Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken lelagon wajibe dadi murid Laras Slendro Pathet Sanga. Wajibe dadi murid ora kena pijer pamit kajaba yen lara tenan ora lara mung etok-etokan lan maneh kudu pamit nganggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ning pamulangan. Aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho longa-longa kaya kebo bocah bodho sok yen gedhe ngalor ngidul plong-aplo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.